Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun anak-anakku kelas gangsal, mugi-mugi tansah pinaringan kasarasan. Saderengipun wiulangan dipunwiwiti, monggo waos basmalah rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Pertemuan kalih nggih, materinipun unggah-ungguh basa piwulang kalih. Saderengipun ngomong karo wong utawa pacelathon karo wong kudu duweni unggah-ungguh basa. Ananging kudu ngerti pacelathon kuwi omongan utawa guneman antarane wong siji lan sijine, wong loro utawa telu utawa luwih kang bisa rembugan. Nah, unggah-ungguh basa kuwi ana loro, basa ngoko lan basa krama. Basa ngoko dibedakake dadi loro, basa ngoko lugu, basa ngoko alus, lan basa krama lugu lan krama alus. Nah, saiki pengertiane ngoko lugu. Ngoko lugu yaiku basane ngoko kabeh, bisane wong tuwa marang wong enom utawa anak. Basa ngoko alus, basa ngoko kecampuran krama alus. Biasane wong tuwa ning wong enom, nanging pangkate wong enom kuwi luwih dhuwur. Utawa subjek predikate ingkang dibasa. Banjur krama lugu. Basane krama kabeh ning digunakake kanggo awake dhewe. Basa krama alus, basane krama kabeh biasane kanggo wong sing luwih tuwa. Tugasipun anak-anak yaiku ngganti basa ngoko dadi basa krama. Pacelathon sisih iki sing wis kagaris ngisor. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.